jajal wong loro tak siapno. Siap, Kruk. Aku karo iki, Mas. Iya to, wong jenenge cak SD kok. Mbok karo kono to, Mas, karo awakmu ben untuk memperbaiki keturunan Mbak Lela karo Mas Iwan kan yo padha dhuwur-dhuwure. Oh, memperbaiki keturunan kok karo kene. Lah piye? Ya sing liyane. Lah, Ya kene apa teko nggon? Lho, kok ora teko omonganmu sing nggon, kira- malah maksudmu gede piye? dhuwur lho. Maksudmu piye ra teko nggon? Wis engko tak bayar. WA di WA. Oh gak dijlentrenan ning kene tenan, aku pikiranku wis elek iki. Apa? Lah Dek, ora teko nggon maksudmu apa? Masuk dadak jelasne dadak. Lah piye? Netes banyu neng mangkok Ya. pelawak lemu jenenge dodok. Terus Banyu nggo ngombe pitik awake lemu cilik. Asem ya iki. Abiku dikenano kowe. awake lemu, Awake lemu, Cilik. kowe ape ngomong anuku cilik ngono to? Takok kowe iki. Apa? Kowe berarti kowe rek ngenyek aku padha karo ngenyek kiai kene. Iye. Kowe ape ngomong nek wong lemu kuwi anune cilik ngono to? Lho aja ngaku malah padha ngerti. Kau bagaikan Enak suarane. rahwana Iya ya penak. mencuri Dewi cinta dari tangan Enak iki. Sri kapan Mau bengi ketemu karo Cak Komet karo Cak Dodok ning Ronggon Nganjuk iki bengi ketemu ana ing wewengkon Semen Paron Ngawi. nggih Alhamdulillah ketemu mulai ya, Mas. Nggih, alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah. Nggih. Geng dalu macange Mbak Limbuk. Sugeng dalu Cak Dodok, Cak Komet. Pak Kangko. Dalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau remen lah ngeten iki remen kula niki. Ngapa? Lah niki kan persahabatan kula jenengan ngeten ketinggal akrab ngoten lho, Pak. Lah ya ketika akrab sering ketemu manggung Nggih. bareng seneng-seneng gojek muluh dibayari ya. Ah, nggih Lah, niku nggih. sing penting. Heeh. Pokoke remen sanget. Ning Heeh. kula wau ngapuntene. Apa? Maca teng daleme Bapak Sutopo. Macak ning ngono. Nggih, Terus? luar biasa. Heeh. Pak Sutopo niku hebat. Hebate. Nggih, niki piyayine Pak Sutopo luar biasa lho, Pak. Heeh. Niki lek kula ngarani panjenengan Bapak Sutopo niku nggih sugih tur nggih cukup. Wah, sugih nggih cukup. Nggih cukup. Soale sugih niku mboten mesti cukup. Oh. Lek cukup insyaallah mesti sugih. Lah, kok iso enek beda-bedane iki sebabe? Sok kala wong sugih niku diparingi pinten-pinten mawon mesti kurang, Pak. Cek kurang. Nggih, nek wong cukup Heeh. diparingi pinten mawon insyaallah nggih disyukuri, Heeh. uripe nggih nrimo, nggih Heeh. ayem tentrem nggih sugih. Oh. Ngoten iya. niku, Pak. Heeh. Ning nggih luar biasa disambut teng lebet niku wau, Ah. kasugatane nggih banyu mili. Iya. Wis seweneng tenan kula, Pak. Sing hebat niku lho, Pak, teng mriki. Sapa? Kopine. Kopine. Kopine Pak Sutopo, Pak. Piye? Pahite ra kaprah. Menawi lali mboten diparingi kanu gula. Malah kuwi apik nek kowe dikai pahit. Nggih, sae. Kok ndak kena gula. Lah nggih niku penting malah sing pahit niku kanggo kesehatan sae. Heeh, iya. Aku lho persene nggih prait pengin sing pahit. Heeh. Nggih pokoke penak teng mriki niki. Heeh. Ngaturke sembah nuwun dumateng Kang Ngemugati Bapak Sutopo. So Ibu Minten. Bu Minten nggih wau diprotes kali Bu Minten lho, Pak. Ngapa? Jenengan nek ngendikan salah lho. Salah piye ta? Terus jenengan Lela sinten nau? Luciana. Heeh. Salah niku. Lela Lutiana.
Lukiana. Iya, nah. Oh, iya. Nggih, keberuntungan iki luki kok. Luki? Nggih, keberuntungan. Kok iso? Lah luki kan bahasa Inggris lucky. Lak Beruntung. beruntung. Ah, nggih, mula insyaallah dalu menika wis gadah mantu. Alhamdulillah mugi-mugi temantene nggih awet langgeng dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin, luar biasa. Pokoknya seneng tenan kula dalu niki. Ah. Nembe teng mriku ya Allah, mlebet mriki Pak kula gumun. Gumen apa? Dalan iso halus ora kaprah. Ora Masa, enek. Nggih. Halus wong kowe turu kok. Kene kesasar bolak-balik. Kowe nyapa lho kok melok nyaur napung nyapa urung ditimbali kali Pak Kangko kok melok nyaut-nyaut lho. Lho kena omonge lamis kabeh kok. Lho, lamis kabeh piye to Mas jenenge wong Pengumuman Jawa. untuk Yoga yang madange renek kerupuke mau melebat. Ketrak kipas ngono bau banter. Kuwi kipas apa lesus jane. Kowe nyapa kok ngurusi kerupuke yoga barang nyapa. Lah aku tang gak uman, kerupuke genter gede-gede. Oh iya no, Pak apa? Piye to kowe iki kok? Daginge ra ketok sampe ketutupan kerupuk. Oh, tapi kan dagingnya nggih, oh hebat kok so. Wis. Wis piye apane? Kowe wis ngicipi. Ya wis to, aku malah double loro lho, Mas. Oh iya. Kowe apa piye to karepmu? Kok terus nyaur napung karo aku? Kabar kowe kan yo aku to. Pengen gentenan. Jono. Nyuwun sewu, Pak. Gentenan omong. Gantian ngomong, Pak. Oh iya. Dagelan loro lek omongan bareng kan dirungokno mboten kepenak Sing to, ngrungokke Pak. ya bingung. Bingung, mulane lek pengen ngomong ya tak atur wae ben penak. Nganggo kode. Ngangge kode. Kodene apa? Kodene gampang mawon. Pripun? Hello. Hello ki ganti. Gantos. Oh iya. Pokoke anggere krungu swara hello. Piye iso ora kowe? Hello. Kurang lambene kurang maju. Hello. Hello. Piye? Hello. Puas ya? Ora puas wong jenenge kode kok nggih. Pokoke nderek seneng Nggih. namung saged dene didonga. Nggih. Mugi-mugi temanten kekalih awet langgeng nggih, Pak. Dan diparingi putra. Enggal-enggal Kang minangka tandha diparingi taline putra. katresnan. Jih, leres. Hello. Kula nderek. Hello. Cepet men itu. Manten nek rimiyen nyuwun sewu tasih single-single ngoten niku. Heeh. Niku diarani jenenge joper. Jopere apa? Joko karo perawan. Oh iya. Lah nek pun sakniki nganten kekalih pasutri, Pasutri. pasangan suami istri. Betul. Hello. Niki teng Hello. Kedah dijogo rumah tanggane, Pak. Ya. Kersane saged langgeng awet rumah tanggane. Dadi nek enten masalah napa mawon harus dibicarakan. Sing gedhe dicilikke, sing cilik diilangi. Nggih. Hello. Hello. Aku ro ngomong kok hello lho. Lah kowe suwi gak omong-omong ya tak langsung. Lu lagi kene ancang-ancang ambekan kok Kowe pengen ngomong. ngomong Ndang ngomong. masalah hello, Pak. Lho kok masalah hello iki urusanmu apa? Ora aku yo bingung kok. Omong yo gentenan bar kowe aku. Iya, ndang ngomong. Teng mriki nderek dedonga manten kekalih nggih, Pak nggih. Donga? Mbak sapa? Duk? Mbah, Mbak Embuh kalian Mas sapa iki mau? Mbok ora ngerti aku. Mas jenengan Ora. lho ditanggap kok mboten ngertos lho. Yo kudune ngertosno. Lah sampeyan ngerti dhewe to kudune takon to. Lho, lah nggih niku lho dereng. Aku lho lagi tekone guweting karo Buminten kok. Lah ngopo kok gedhe karo sing di omahe lho? Mbak Ika uget-uget lagi teko jak foto. Heeh. Wah, cerita tak keluarga aku Ah kabeh lho, iya. Pak. Ah. Lah aku teko lha iki sapa jare? Paling dikira aku golek tekek ya. Ya. lah prei pantes kok wajahmu kaya bakul tekek paling kowe modelmu. Sampai ya akhirnya dijak foto guri-guri Lah Mas. iya, berarti kan awakmu ya kudune seneng to. Seneng no ditanggap kok. Ora perkara ngonone. Berarti beliaunya itu mengharapkan Anda hadir memberikan hiburan malam hari ini. Nah, ngono aku lho. panggah hadir to. Lah nyapa? Dalu ki tetep hadir. Lah Dik, dalu iki tetep hadir kenapa? Wis lunas kok. Iki nyaur utang lho ora tanggapan. Loh, omonganmu digenahna lho Mas, kowe ngomong nyaur utang piye to? Lho, mpun lunas to Pak nggih? Wis lunas kabeh. Lunas kok. Kowe ya lunas. Lunas no. Lah aku piye? Lho, gampang. Lah aku ora ngolehi. Lho, ditakokno Buminten. Kuwi urusanmu lho. Omonganmu ki urung suwe lho, aja ngawur kowe iki. Pancen iki wis lunas kok. Mosok? Lho, iya. Lah terus aku melok sapa? Lho, wis to gampang kok. Tak ngomong. Ngomong sing apik engko tak bagi ya. Bagi piro? Wis to karek aku. Tak piuri 250 tak ya lumayan to.
Oh, bocah ki kanca ning kanca kurang ajar kowe wis. Kok kurang ajar piye to kok? Lah Lah iki wis lunas kok. wis lunas nek urung teko nggonku. Iki karek nyaur utang ngono lho. Iki omongan kok enteng mendina iki omonganmu kok Kula ndongakno sing apik kuwi rasa dibahas. Nggih, ngapuntene saderengipun kula nderek ngadeg teng mriki menawi dereng tepang kalih kula nggih Pak Bu, ngapunten ingkang kathah. Sampun tepang kula dereng Pak Bu. Dereng ngapuntene nderek tepangaken nami kula Dodok saking Bojonegoro. Nami asli kula nggih menika Aliando Alcantara. Alhamdulillah tinimbalan mriki nyapa kowe kok modele alok karo aku. Ora alok kene krasa kabeh. Krasa piye? Waliandu kuwi jenenge digawe-gawe. Digawe-gawe piye? Kenalan iki supaya ngerti sapa to kae dagelane. Sing gedhi kae sapa, sing cilik sapa. Wong Aliandu kok rupane kaya mangkok ya apa enek. Aliandu paling gak kaya cah Cina lho ngono lho. Putih, kalup-kalup piye ngono. Omongan ora sadar diri kok. Omonganmu ketoke alus ning asli nyelekit lho. Ora nyelekit piye? Ha ngece wong kaya mangkok ndek enek to piye? Lho omongan iki nyelekit ora karek sing nampa. Nek kowe sing nampa ikhlas ya ora apa-apa. Lah kowe iki merasa kaya wong ganteng-ganteng ngono to? Ya Aliandu Alcantara Lho ngene. ya ganteng wong lanang kok ora ganteng lah nek wedok ki ayu to Mas. Ora mesti kok. Kok ya. iso ora mesti? Bagiane dhewe-dhewe ana sing elek ya ana sing apik. Ha. Ngono, ana dhuwur mesti ana ngisor. Ngisor ya nek kuwi. Ngono, ana gedhe mesti ana Ana cilik. cilik, iya. Ngono. Kuwi kudu pasangan. Lah nek kowe lek kenalan piye? Wis ora usah wis padha kenal kok. Ya sak lho. Wis padha kenal. Alah iki penggemar-penggemar. Jasa kenal apa ora tak takonane ya. Ha nggih. Nuwun sewu Pak, Bu, jenengan sedaya sampun kenal kalih niki napa dereng? Lho, uga. Urung ta? Lah kowe iki jenenge wong wis kemeroh dhisik kowe iki. Mulane aja keminter dhisik, kepedean cara wong. Dereng ki maksudnya karo kowe iki lho. Lho, kula napa niki to, Pak? Kuwi lho. Kowe kok Lho, pisan kas. Jan kan jajal to? Sebater. Modele kok ora percaya kowe. Kono. Nyuwun sewu ingkang temriko sampun tepang kalih Mas niki napa dereng? Dereng kok, Met. Tapi ora masalah. Lah nyapa? Sing penting kompak. Kompak piye? Dereng ngono. Ngono lho. Lho kudune kowe isin, kowe iki wis ape sombong nek piyayi mriki wis kenal awakmu. Nyapa aku isin rambadok kaya. Kok iso ora mbedhok Hanya piye? tak kompak dorong kenal ya kenalan ngono. Kenalan. Kenalan to blok goblok. Muga Dimas sing apik, kenalan karo masyarakat wonten ing semen. Dipeki dhewe menangan Lho, dhewe. semen apa cangcuter? Cangcuter piye Cang to? belut. Cong belut. Oh, Cong iya. belut Cang dusune. Cung belut. Cong belut desa Semen. Semen kecamatan Cor. Lho kok cor ndasmu wi kok cor-cor piye? Paron kecamatane Kabupatene Ngawi. Iya ya ro. Weh hati-hati lho Mas tak omongi tenan piyayi kene iki ra kenekan ngapunten lho Pak. Nggih. Piyayi mriki ra kenekan cung belut iki. Enek dagelan kok omongane rusuh, omongane elek, gak sopan, mulai dicepot ndasmu lho. Salam kok cepet ndas. Nak raup piye kok? Yo ganti ndas liyane. Ndas apa? Ndas L300 kuwi apik kuwi ndasmu. Ngentekno banyu. Mulane tak omongi ngono sing apik sing sopan. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah kaya katen bat gowedi suarane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah iki lho piye? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu dijawab salam kula. Ampun cengengesan Bapak Ibu nggih. Kri Sukri. Piye, Di? Jaji sapa? Wong kowe iki lho kata-katamu salah kok malah nyalahno sing jawab. Pak Kangko ngatur kon mukadimah lho to. Yo iya Pak Kangko ngengken mukadimah, tapi kata-katamu salah. Nggih Pak Kangko nggih. Kowe iki sing mbok omong kuwi keliru. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Lah, kleru to. Masa iya to? Iya kuwi salah. Mulane to aja kemisit dhisik. Sing bener? Bener ngene. nado, bener Aku nado. tadi kula benane Pak. Ah. Yang bener ngene lho Mas. As-sholatu was isik to, Met. Tak ajari dhisik kok lagi kowe. As-sholatu wassalamu sik to, Met. Aku menang ya. Meneng apa? Kowe iki wis umi-umi. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu.
Umi-umi tok. Iya. Anjay. Iki ngene Pak Kangko wau kok anjay. Aku yo duwe yo. Lah duwe piye kok iso? Iya ya wis meneng aku. Meneng sik, ben aku ki ngajari awakmu isin dipirsani piyayi mriki kok iso. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin ngono. Berarti kurang ambiak ya. Ambiya pari to piye anbiya. Yo. Ayo terus ke. Amma ba'du. Alah ki lho apa kok terus sama batu lho. Dalu punika enten apa? Lho. Piye to iki? Meneng to, enek wong sambutan kok. Dalu punika enten wayang Pak Kangko dagelane kula. Acaranipun nggih menika teng dalemipun Bapak Sutopo, Ibu Minten. Matur nuwun Pak Sutopo, niki acaranipun ngunduh mantu nggih. Nggih. Nggih, ngunduh niku umume lak pelem kalih jambu wowoan niki ngunduh mantu. Ngunduh niki saking tembung nggih menika ngundangi utawi wara-wara marang tangga-tangga teparo. Duh niki nduduhke marang tangga teparo lan para sanak kadang niki lho. Putraku, putriku wis payu. Ngoten nggih Pak nggih. Wih niki meneng ngunduh mantu. Lah, dalu punika Bapak Sutopo kalian Ibu Suminten nggih menika angsal mantu nggih menika Mas Iwan Prasetyo. Apal to. Yo lho kowe kok apa lho kalau nganteni Mbak Lela Lukiana. Ampun Luciana. Oh iya. Lukiana. Lah kowe kok wis hafal paham tenan to. Lah wong ditanggap ki ya kudu ngono. Serawung. Serawung Jagong. Kali Pak Sutopo. Lah ngono. Pak Sutopo piyayine gagah gede dhuwur. Tak tuwapuk sisan. Lah nyapa? Cilik ngono. Kowe iki ya ngumbul sing di omah lho Mas. Ngumbul piye sing ngumbul ya Bu Minten kuwi ta kok. Lah nek iki dina tetep aku njago Bu Minten. Saya tak nyun sewu Pak, kula tak ngerti nggih. Ah. Kowe tak jedheki ya. Kira-kira Bu Minten karo Pak Sutopo ki menang ndi kira-kira? Lah ngono takon. Ayo jedhe-jedhean ya. Alah Pak Topo ya apa mesti ya cep. Kalah karo sing wedok. Mosok. Alah. Yo Anu Pak, bawane Pak Topo ne ya. Iya. Anu campur sarinan Bu. Aja. Nanggap wayange lho dalange Pak Kangko ngono ya terus cep wis meneng manut. ora iso, tetep sing menangi tetep Pak Sutopo wong kepala rumah tangga. Kepala rumah tangga wong kalah kok. Lho kalah piye jadi sapa kok kalah? Lho ora ngerti Bu Minten ya? Gung, Oh iya to. nyapa? Pak Topo enak apa nih? Candak tek nembe. Ah, omongane anggere jeblek e pisaku. Candak piye to, Mas? Iki jenenge ngomong gak digawe. Lho, rumangsamu Pak Sutopo ketok cilik terus gak ketok gagahe no. Lho, kuwi digdoyone ra kaprah to, Mas? Olah kaya tau kumpul. Brengose kok Kumbo Karno. Opo wis ronteng kutahno. Aduh, ronteng kota lambemu ki omongan sing genah to, Mas. Nggih, Ngono lho. matur nuwun kalih Pak Sutopo nggih. Tapi kan awete langgenge mboten kados Pak Sutopo kalih Bu Minten. Nggih, niku kuncine. Kangge nganten kekalih dicontoh mawon Pak Sutopo kalih Bu Minten ngoten lho. Piye contone? Nyontoh awet langgeng rumah tanggane ngeten iki. Nggih. Sik awakmu kok yo nganten yo apal jenenge kok yo komplit. Lho ditanggap undangan yo enek lho, Mas. Undangan yo mbok apalne. Apalne lho kok yo. Apa awakmu tau mrene to, Mas? Bolak-balik. Lho, teng daerah mriki? Ah, kare Pak Kangko lagi iki aku. Aku sing seringe karo dalang Kondang. Gak Lah iki karo sapa? cah kene kok. Apa kuwi acara apa? Yo ngene iki. Yo dalang-dalang. Dalang Dalang kene. wayang. Berarti apal gitu Wapal sering. Jajal aku kok takok awakmu ya, Mas. Pak Sutopo. Yo, sing gadah damel. Nggih Pak Sutopo kalih Bu Minten. Terus manten nyuwun sewu Pak, kula tanglet Ya. riyen. Kita kok wis hafal daerah kene. Oh iya. Apa lho tanggap yo ngapalne kok. Iya kok modele kok gaya sombong lho model. Ora sombong. Takon apa? Ngantene Mbak Lela karo Mas Iwan Prasetyo. Lek iki ra ngarang ngerti kowe. Wis ora apal kuwi tok. Cara cerdas nek kowe iki. Nyapa to? Jajal tak takoni, sapa sing tunggu berase Pak Sutopo sapa? Sing ning jero omah ku lho. Sing cek nomo lho. Sapa? Mbak Win. Wow. Mbak Win bagian tuku beras. Nggih ta, Bu? Nih, kan ya. Kene wonge. Lah kowe kok ngerti to? Lho ngobrol. Wis sepurane yo Mas yo. Ora apa-apa. Lah. Lagi ngerti Mbak Win suarane terus gede ngono. Liyane Mbak Win. Nggih Pak, paling rohmu yo Mbak Win tok. Ora. Jajal sing masak sayur sapa nek ngerti kowe? Takon sak mbledosi utekmu. Ayo sing masak sayur teng daleme Pak Sutopo sapa? Makni. Makni sapa? Daerah kene biasanya kuwi mbok nak kene ganti. Nggih ta, Bu? Krungu. Lah kowe kok ngerti to Mas? Ora apa-apa. Lah yo ngono neh modelmu.
Lah paling. Liyane. Paling ra ngene niku tok. Arwe loro tok paling. Lah sayur karo kuwi tunggu beras. Apa? Sing ngadang sapa? Tunggale Pak Sutopo kuwi. Sing ngadang biasa daerah kene, kuwi Wakinem biasane. Ning nak ning kene Pak Sutopo nganggo sing ndi aku gak ro. Anu Pak Sutopo ngangge Wakinem mboten. Kowe kok yo ngerti to? Ngerti lah aku ngobrol kok. Kowe ngobrol karo piyai mriki? Heeh. Ya sepurane yo. Mila didongakne. Sik to urung takokku urung bar. Wis. Takon nah paling apalmu telu wis. Jajal sing gaweno kopi mang sing puwait mang sapa? Kuwi lho. Sopo yo kuwi jenenge Bu Ngainah. Sopo apa? Sing gaweno kopi white iki lho. Iya. Bayu kuwi pancen sengaja to. Sengaja piye? Ngerti nek awakmu ki kencing manis, Kencing manis diasmu ngono. Kene wong sehat kok kencing manis lho. mula digekno rada pahit. Jajal sik to sik siji kas. Nek kowe iso bayaranku dina ki pen. Seksine Pak Kangko ki Pak. Ya, oke. Ya bengi iki ra bayaran. Iki wis lunas kok. Wis ra apa-apa aku rene golek seduluran. Tenan lho ya disekseni kowe gak bayaran blas. Ora masalah. Aku rene ora mau mikir dhuwit ora. Aku golek dulur sing akeh. Tenan? Ya. Ovo. Apa? Sing mau takokne lho apa? Untumu ngobos kowe iki apa? Pirang-pirang dino kelet dhuwur to. Siji ki nek ngerti bayaranku pen ra masalah. Yo disekseni kabeh. Oke, sapa sing biasa pijet ning daerah kene? Sapa? Dukun pijet kene. Pak Surip. Kene iki daerah kene. Kowe nek ora percaya tak pijetno matamu. Matamu dhewe iki. Omongane gatel iku cah iki. Utang kesleo. Utang kesleo. Apa enek moto kesleo? Lah napas klirak-klirik ada. Kowe kok yo ngerti kabeh to Mas? Lah sing kebaca iki kowe nyapa nganten takok tukang pijet iya, Be. Ha jenenge ngetes kecerdasan. Ya paling tidak ki awake dhewe wis nikah riyin ya to. Timbangane Mbak Lela kalian Mas Iwan paling gak awakmu iso apa menehi apa lho. Ngerti ngantene lho, kalau ngantene kae Mbak Lela kae Mas Iwan. Serasi ngono. Ndi? Kae lho. Oh enak sing tuanek bareng lho to. Ndi? Dage turu kowe. Kowe bareng juwagong rong dina rong bengi kok piye kok. Ono bareng cacine mau loroi to, Mas. Cah cilik iki tuwek kok. Tutur kanggo nganten. Nganten anyar iki dituturi ya kenah penak, Mas. Ya ndang. Nyontone aku wae, gampang. Nganten niku kersane mboten ora gampang tukaran nggih, Mas nganten kali Mbak nganten. Niki kanggo sampean Mas Iwan. Mas Iwan kali Mbak Lela. Pokoke kanggo sampean kanggo nganten anyar kula pun ngalami piyambak. Pokoke kuncine sampean siji, aja rebutan bener ning kudu sering-sering rebutan salah. Titik-titik sampean ngomong sepuro karo pasangane sampean. Sok kala kok sok pasangane sampean dadi geni, sampean kudu iso dadi banyu. Dadi iso seimbang balance. Ngono nggih Mas nggih, nggih Mbak nggih. Niku pun kula praktekne teng rumah tangga kula sudah nikah itu hampir 85 tahun ndak pernah yang namanya bertengkar. Hebat ya. Hebat gak tau tukaran to. Ora tau tukaran. Aku rumah tangga wis 85 tahun. Mergo 85 tahun. umurmu piro? Umurku 40. Lho kok 85 tahun iki Nyicil. nyicil Lho ngono, itu yang pertama nggih Mas. Yang kedua? Yang kedua, nggih ngapunten Pak. Aku tak melu sinau ya. Kanggo Mas nganten. Mas nganten, sampean dadi wong lanang kudu sing sembodo, Mas. Sing sembodo. Apa sing dijaluk bojomu wong wedok, sampean turutono. Jaluk motor, tukono motor. Jaluk ali-ali gelang Mas, tukono ali-ali. Tukono mobil, jaluk apa turuti Mas. Lha nek sing lanang ra gablek to piye? Omongan yu kok ngempuk-ngempuk. Oh kaya ora gablek utang. Kaya kuwabe kok terus kabeh turuti. Lah piye? Wong wedok ki apa ya njaluk ae kok ya. Jenenge wong ngerti kahanane sing lanang kok ya ngono. Ngadang kanan. Sing berikutnya jenengan kudu harus sering-sering belajar. Bina rumah tangga sing apik ki piye, belajar terus. Bina rumah tangga men gak gampang tukaran, sampean ya kudu belajar. Piye nganten ben awet belajar. Terus sampean nggih nganten anyari biasane nafsune gede-gede. Lho iya to. Nafsune iki pas jek puncak-puncake. Iya. Lah kuwi sampean malam pertama ya aja lali, belajar ya maca bismillah. Aku malam pertama ke belas ramek apa to. Lho nyapa rame apa? Belas ra iso apa-apa aku. Lah kok iso? Lah piye turu sak kamar mbek bae mbek ponakane. Kamare urung dadi gur setengah badan. Aku lingu. Padahal keadaan wis klengak. Wis panas-panase. Wah ya nemen nganten anyar. Wis teko mbun-mbunan jero. Terus ngono iki solusine piye? Solusine piye kowe? Aku wis tak enteni ngantek jam 11 bengi. Heh. Lho kok mbah iki umur 78 urung turu iki.
Ijek melek batin ku rantang turu-turu ya. Karepku iya tak leno. Setengah siji aku tangi kriye-kriye lho kok iya urung turu. Mbahmu kuwi. Heeh. Mbah kok dereng sare to, Mbah? Wis to lendang kono aku pengen ngerti polahmu. Lah dalah. Iya aku ngono. Ngono nak pengen. Apa ya iso? Kuwi Mas lho, tutur sing becik ngono kuwi. Dadi nganten anyar kudu sering-sering belajar. Kanggo malam pertama. Malam pertama ya aja lali ngucap bismillah nek wis bar ya alhamdulillah. Sing becik sing bener Ning ngono. omongan guru iki aku kurang setuju. Lah nyapa? Nyun sewu lho enten unen-unen. Kabeh samu barange teng donya niki kedahe belajar. Belajar. Ning untuk yang satu itu awake dhewe rasah nuturi. Gak Wis nuturi. nganten ki wis otomatis nek masalah sing siji kuwi wis iso secara otomatis. Ora usah belajar. Ngono, dadi nek omong rasa dhuwur-dhuwur, engko nek dhuwur-dhuwur samber bledek cocotmu. Ngono ya. Misale iki ora kok ketok guyon. Belajar ki misale kanggo sing liyane. Apa? Misale, Mbak, HP anu sampean duwe HP iki wis suwe to? Ah. Ya wis, aku ki HP tuku HP. Engko kadung tak tuku ndang aku ra iso. Lah terus, lah aku yo nyilek HP-ne telung jam tak nggone belajar. Oleh HP Wong oleh. HP. Ya, ya. Motor pamane Kang. Di motor sampean wis suwe to, Kang? Ah. Aku ya HP tuku ya, engko kadung tak tuku ndang aku ra iso. Nyilek 3 sore lho tak nggone belajar. Oleh. Oleh. Belajar nak bojo. Bojonya apa? Kang, kowe ndek bojo wis suwe to, Kang? Aku ya HP rabi, engko kadung tak rabi ndang aku ra iso. Lah terus ya nyilek kok 3 sore no Kang. Kowe rak benjut. Ora usah belajar nek sing kuwi. Lah terus mbok tekano mrono kaya Lho, kuwi ora iya. belajar to ya Iki Mas. kasunyatan ngono. Nyatan piye kok sok. Lah terus kowe apa? Pituturmu kanggo nganten piye? Aku ora duwe mbudina tukaran kok. Lho iki jenenge kowe Loh, gak aku malah harmonis. tukaran seminggu tak jatah ping 3 minim. Lho lho. Lho. Wong keluarga ki bisa iso harmonis kok malah tukaran dijatah seminggu ping 3 ya. Harmonis gak secara teori yo. Heeh. Wong aku ini gak tukaran gak mesra blas. Ngoten lho. Dadi nek bar tukaran nek jenengan sadari, jenengan nak bakdo geger kalih anu bojo jenengan. Heeh. Niku rak mesti ada benih-benih mesra lagi. Pengen kumpul meneh. Kuwi lah pokoke dadi aku seminggu iki tak jatah minim ping 3. Tukaran. Lah alah. Sing terakhir iki ngantek minggat 4 tahun. Dadi Amin. Ketopan. Amin. amin ora ngarah mandi wong kecil dodoyan iwak babi ya, Dek. Wak babi budulmu. Iki lambene kok nyelekit mentok kowe kan mau kok. Lah aku mbok kon tutur-tutur piye wong aku dhewe dina digo kalahan kok. Digo kahan piye to? Kowe Padha bojoku mbek Bu Minten iki padha gawedhi. Oh iya. Aku wis meneng Lah nek turu piye to ngono kuwi? Nek turu piye yo Turu penak ora? walah umume ngono kae bojo ya mesra aku turu nelongso, Dek. Nelongso piye? Tak rangkul aku ra teko. Tak tunggoni pinggire aku kaya tunggu desa. Lah nyapa kok kaya tunggu desel? Ngoroke buanter kok. Ngoroke piye? Aku tahu Bojomu iki? Nggih, perkara ngorok tok lho kaget aku. Kaget piye? Ngorok sembelyer to, Dek. Lha yo. Krek aku. Kuwi ra bojomu tok. Umpama ra sugih kono wis tak. Oh, berarti kowe karo bojomu sugih bojomu. Berarti kowe gak wani karo bojomu. Ya wani ning sungkan. Sungkan piye kok sok omonganmu kok sok menghibur. Paling gak nggih nyanyi nembang. Oh iya no. Heeh. Nggih nek masalah nyanyi nembang kula kalah kali niki, Pak. Oh iya, pasti ada kelebihan pasti ada kekurangan. Nggih. Heeh. Nek niki Diselengi tetembangan. niki pun kondange mboten karuan kok, Pak. Kondange piye? Lho, masalah nyanyi, Hah? Cak Komet iku teng Jonegoro kondang suarane sae. Lomba barang menang. Lomba niku menang pengenane nderek lomba campur sari sekabupaten Bojonegoro. Juara piro? Juara 1 dari 20 peserta. Wah, elok no. Sing 19 bisu kok, Pak. Tapi menang ya, Met ya. Menang musuhku kur. Kula dalu iki buktekno. Buktekno ning Ngawi. Yo. Ning Ngawi buktekno. Misale nyanyi sing bab anu kuwi, lagune Bang Haji Romai Rama. Romai Rama senenganku to. Lagune piye nek Romai Rama? Ya kaya ta. Ya. Demi kehormatan boleh miskin, demi kehormatan Wis, demi apa mbok gusaimu anggap pitik ta piye kok sok? pitik mancal. Ora pitik, tra kuwi pas logur ngono lho. Jangan pernah dijual berapapun
kehormatan ini. Sing kok iki dhewe nek Romai Rama. Weh kok yo Neroke apa ae Lah ta? sing sijine sing dangdut kuwi sijine. Apa kuwi? Penyanyi dangdut kuwi. Mansur S. Mansur S iso. Kuwi rada cengkoke rada dawa. Lek Mansur S piye, Mas? Kau bagaikan Enak suaranya. Rahwana. Iya ya penak. Mencuri Dewi Sinta dari tangan Enak iki. Sri kapan kowe Alah kok bledek kok TV. aku karek ngrungokne Kok iso teko Sri Minggat bareng iki nyapa lho kowe. Mansur S. Kuwi Mansur S. Lah nek lagune kuwi dangdut Joni Iskandar ya iso. Joni Iskandar rada cilik. Piye nek Joni Iskandar? Bagaimana aku kan betah di rumah bila makan dan minum selalu tiada. Rita Sugiarto. Joni Iskandar rabi karo Rita Sugiarto. Bagaimana rera sing takok bajingan wis urun gur takon tok. Apa enek Joni kok rabi Rita ya? Nyatane suarane apik lho kok. Apik Iki awake dhewe ora dhewean kan. Iya. Enek melih menika bintang tamu. Kersane. Kok kersane piye to? Iki sing diarep-arep kalau Pak Sutopo kali Sakgurunge golek dalang karo golek lawak wis golek sinden sik ngaku teget. Masa nggih? Iya. Wah, aku kira sampean mbok kono sik kon metu sik. Nyapa? Kon tolah. Matole piye? Sing diarep-arep ya kuwi. Oh, berarti tanggalnya menyesuaikan iki. Iya, Siapa to bintang tamune? menika wonten Mbak Ayu Eka uget-uget nggih Pak nggih. Ah. Langsung diatur jeneng. Ayo disiarke sik no, di MC ni sik. MC ni, Mas. Ya kok gak disiapi suporte kanca-kanca. Ah. Innalillahi. Anak lambemu ki apa? Kok nyeluk bintang tamu kok innalillahi kuwi dong MC ora to Mas? Contohna sik, Dok. Contohna sik, Dok. Nah, Dodok isih nyontoni. Jack Sadroa. Wah. Enak Pak niki. Sone sing Sone luar biasa. Sone napa niki? Son duwe jolaras Indonesia. Gadane jenengan ki Mbak? Heeh. Gile. Tapek, Pak. Gile matur nuwun karo Mas iki. Mas Apa? matur nuwun Mas. Sone tak peke ya Mas. Lho, nyapa? Aku ora duwe. Anu Met. Komet. Dalam Jare iki duwe sound system. alah duit cilik. Duit cilik tinggal siaran tahu tanggapan campur sari pisan malah tambel lho, Pak. Kok iso? Ya tinggal salaman dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suruh para rawuh kan sama dengan katurat perarak wonten ing sajabane iki. Iki omong apa batinku? Iki MC-ne sing anu dadak pancen ya gara-gara sone iki. Alah tapi kan operator Jo. Operator apa? Dodot kok nggone Adela tak jaluk tak Cumi-cumi. Cumi-cumi tak kon nyetel. Untirane gor telu ae nek nganggo operator. Lah kuwi iso napa to jane? Anu mini kompo. Asarane mereka. Oh jeneng golek rezeki ya Pak. Assalamualaikum. Iya kok so lek karo son. Mari rembrut. Kita sabar. Sone ngene iki lho, Dot. Sone ngene. Sampe jenenge apa kuwi, Met? Kuwi apa jenenge? Ah. Sukonedo. Suka Dodok. Berarti sini mangan tok nang Sukonedo. Kalingga. Kali gak. Jack Sadroa. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Di Kok ndi piye to? Kuwi ora konsekuen ekone kuwi. Eko kocluk ya kuwi kok iso. Selamat menikmati hidangan yang ada. dah. Ada buah semangka. Kah. Ada buah belimbing. Belimbing. Blimbingmu akeh untukku garing. Dan juga di situ sudah ada buah jeruk. Jeruk. Cer. Eko nek ning ngarep to Mas. Anu Mas Eko Syariah menjaga kesopanan. Eko Syariah koyo bank ya Pak iki. Lah iya. Baik Bapak Ibu semuanya. Ya. Hati-hati yang lihat di belakang sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek, wah. Apa ya Mas? Eko Eko apa kuwi? Syariah. Hati-hati di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada uloluo. Telusur. Uloluo. Telusur.
Dek ngono ya, Mas. Lah masa aku ngomong ngono. Berarti gak oleh Kata-katamu horor kabeh mbok sing apik ngono lho. sing apik. Lah iya. Mari kita sambut. But. Dadalah. Pak Topok lho Pak. Potong Pak. Dokter Pak niki lho Pak, Omong sumpah. saru Pak. Gara-gara kowe yo. Gara-gara kowe piye wong kowe yo ngono. Latah kok. Latah kok men jipong gurine. Ngono lho Eko. Njajal, kowe siarno kowe. Oh, MC-mu biasa. Lah kowe MC lagi awalno wong wis Lagi krungu suarane wis bergetar. terus ngejak mulih. Ayo mulih. Mulai piye to? Ketok wibawa. Yo, orkes Pantura iki. kembali kita hadirkan salah satu artis yang sangat luar biasa. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu pesinden yang sangat luar biasa so. Supaya malam hari ini semen benar-benar bergoyang. Assalamualaikum. Ganggu eta to. Pak, sampean MC wis apik, Pak. Lah ya. Guyumu Pak kedawan, Pak. Lu MC dangdut kan ngono. Guyune kenek, ning aja dawa sithik wae, Pak. Kaken. Kakean. To, Pak. Kakean. Mau krungune mau guyumu tok kata-katane ilang. Lah, Baik saudaraku semuanya, supaya malam hari ini sang belut benar-benar bergoyang. Ada salah satu pesinden yang sangat luar biasa, so. Yang satu ini spesial kami hadirkan untuk Anda. Ada siapa dia? Ayo barengan. Modal abab kowe. lah wong kowe yo ngajak abab-ababan. Ababmu kaya PPO e. Ababmu kaya batang sih. Kok mbok sedot. Ya enak. Aku tawa yo ora. Lah wong kowe ngabab Lancang kowe nyedot sabab kowe. sing lancang sapa? Lah Abab cintungmu tak- cedak irung kowe. Ini apa? Ya nyedot dhewe to. Guyu ki aja dawa-dawa aja sithik-sithik, Mas. Secukupan. Utawa secukupnya. Wah, bleset matuan aku. Iya. Ayo. Baik saudaraku semuanya. Ya. Tak panggilin salah satu pesinden Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini benar-benar bergoyang. Benar-benar berdendang. Loro lho iki. Kowe urung tau dicipok Ula Sawa. Jane kok ngantek matuk. Model irung ini wis ora ngetokno lho. Maaf. Mamuku. Ya nesu. Sepurane. Wis to. Sepurane. Kanca dhewe lho. Matane bocah iki. Idone tenan iki bocah iki kocrok ya. Kowe nek kata idone ra menjiwai kowe. Enek sapa? Kuwi. Kowe iki nyeluk bintang tamu apa tukang ojek to jane? Nyeluk aku Yuk kok kita kowe. sambut ada siapa lagi kalau Lah bukan iso no. contoh si cantik Eka. Cantik opo? Eka uget-uget yo. Yuk kita sambut ada miniatur sinden. Kowe apa yang Kuwi umpama dadi bojoku. Heeh. Weh, anak-anak urip ciri-ciri. Ayo. Ora dientekno garangan mrene. Lho. Kuwi anak pitik tapi yo Lah dintek saking garangan. cilike. Yuk kita sambut Eka. Yo. Diumbare batune nek entek mati dhewe. Mau anggap motor Tamiya atau piye batu. Ora nek papane kok kuk kuk. Lho iki jenenge wis menjiwai. Dadi Dik.
Aja dadik. Iki lek teng mriki daerah kene jan sekitar. Aku lagi bintang tamu iki merasa gede dhuwur ndak iki. Perkarane? Perkarane? Musa sakmene. Kok Dik? Sampeyan. Kok mah? Hah? Nyinden iki. Pak Sutopo, ngucapne apa? Tanggap ayo. Kowe aja gawe nesu. Kowe aja gawe nesune Mbak Eka lho kowe. Terus mencicil ke kucing. Kucing nek disentri ayo melilih. Omonganmu sugeng dalu Mbak Eka. Wilujeng dalu Cak Dodo. Terus pundi pawartosipun panjenengan? Pangestunipun tansah pinaringan baik-baik saja. Panjenengan pripun? Saya juga sehat. Iya piye kok sansaya ganteng. Sampeyan yo santaya ayu lho, Dik. Makasih. Wilujeng dalu Pak Kang. Wilujeng dalu Nduk Eka. Iya, awake dhewe suwe kangen ora petuk ya. Iya, Dik. Petuk ning kene ngene Pak Topo. Pak Topo, ya wis pokoke. Pangestune, awake dhewe iso bareng-bareng lak ya ngono to. Iya, Dik. Kangen-kangenan Heeh. karo keluarga ageng kene. Iya, Dik. Anggap ae iki donya awake dhewe wong loro. Iya, Tak Dik. ae lho. Sing ning sanding awake dhewe wis anggap tekek apa-apa ngono lak. Aja tekek to, Dik. Lah apa? Julung-julung. Julung-julung kuwi bangsane. Cetrekane ndi Dik? Golek cetek. Sebetulnya cetekane mbok anggap apa to kowe iki? Selamat malam Mbak Eka. Dadi awake dhewe ning kene iki ngucap syukur pokoke ya, Dik. Pangestumu kudu ngucapke syukur karo Gusti ingkang karya jagat. Leres, Ya Dik. matur nuwun karo panjenengane Pak Topo karo Pak Topo. Bu Suminten. Iya, Dik. Wis wimini suda putrane Mbak Lela karo Gantene Mas Mbak Lela Mas Lukiana. Mas Iwan. Iwan Kiai Prasetyo. penganten kok ya Nggih. jodoh. Jodoh serasi. Bojo nang donya jodoh ana ing swarga Swarga besok. nggih, Dadi nggih, pasangan leres. sing serasi. Pasangan. Nggih, nggih, awet lah. Awake dhewe Wilujeng sok dalu muga-muga Mbak. ya. Sugeng rawon. Wong awakmu lak ya Soto. Kudu tak masak piyayi kaya ngene kok. Hei. Piye, Dik? Piye, Dik? aku rumangsaku jagongan karo kowe kok pating printing rumangsaku. Sampean kan ngerti dhewe, nek wong berpasang-pasangan Wong loro. telu kuwi Heeh. setan. Oh, layak awake dhewe jagongan pating printing gitu. Sampean teng prindi? Iya. Jembara. Heeh. Sampean dicedhake karo iblis neraka jin setan perayangan. Bentuke kaya ngono ning kono enak. Sampean ngerti bentuke kaya apa? Kaya piye? Kae Dik sawangen kaya kae. Yen wedi pisan bocah. Masa kaya ngene kok diarani jam iblis ngene lho. Gak pantes ya. Pacaan kaya salep 88 kok iso kaya Iki kanggo koreng salep 88. Ora apa-apa tapi kan mengobati. Mongobati obati piye? apa? Piye Dik? Kabare? Sehat ya? Yo ngene iki lho. Sehat pangestumu. Lah ngono, iki ngucapin nganten iki nganten. Lah, sing Sakinah ngomong- mawaddah warahmah wis dienggo wong akeh. Liyane ayo. Sing ngomong ning kene arep bayanan sapa? Kene kene mantenan. Lho lah iya, sampean kita omongi ngantene Mbak Lela, Mas Iwan. Dadak mbok omongi apa aku ora roh aku ning kene yo ditimbali Pak Kangko. Pak Kangko mau wis ngendikan suwe awet sore teko sakmene. Mosok aku dadak mbok kandhani apa aku maksamu aku budek. Apa pentek? Dadi Kentek napas. Ngomong ki diatur, omong sadik tarik napas. oh nganggo tarik napas. Aja Iya. gegeran ning kene sing penting dadi siji. Urun donga napa to kalih Pak Sutopo Buminten. Ngono Ngono lho. ya, sing penting aku urun donga ning Iya, kene ya. Melu ndedonga. Heeh, bareng Muga-muga Mbak Lela karo panjenengane Mas manten sapa? Iwan Fales. Iwan Fales piye? Iwan Prasetyo. Karo Mas Iwan Prasetyo dadi jodoh sejati. Amin. Sejati ning jodoh Amin. ora ana sing misahake kejaba mau. Amin. Amin ya robbal Pak alamin. Kangko. Dalem. Kula nek nyawang wong loro iki kok malah kaya anu ulang cah SD ngono dhewe. Kok piye to? Padha cilik-cilik. Anjen iki ora dagelan karo sinden kok. Ya piye? Ibun sae. Jajal wong loro tak siapno. Siap, Kruk. Aku karo iki, Mas. Iya to, wong jenenge cah SD kok. Mbok karo kono to, Mas, karo awakmu ben untuk memperbaiki keturunan Mbak Lela karo Mas Iwan kan yo padha dhuwur-dhuwure. Oh memperbaiki keturunan kok karo kene. Lah piye? Ya sing liyane. Lah, Ya kene apa teko nggon? Lho, kok ora teko omonganmu sing nggon kira- malah maksudmu gede piye? dhuwur lho. Maksudmu piye ra teko nggon? Wis engko tak waya. WA di WA. Oh gak dijlentrenen ning kene tenan, aku pikiranku wis elek iki. Apa? Lah Dek, ora teko nggon maksudmu apa? Masuk dadak jelasne dadak. Lah piye? Netes banyu neng mangkok Ya. pelawak lemu jenenge dodot. Terus Banyu nggo ngombe pitik awake lemu. Cilik
Asem ya. Abiku dikenano kowe. Awake lemu. Awake lemu. Cilik. Kowe ape ngomong anuku cilik ngono to? Tabuk kowe iki. Apa? Kowe berarti kowe ngenyek aku padha karo ngenyek kiai kene. Iya. Kowe ape ngomong nek wong lemu kuwi anune cilik ngono to? Lho aja ngaku malah padha ngerti. Malah padha ngerti to. Pripun to Pak Kangko? Netes banyu neng mangkok pelawak lemu jenenge dodok. Banyu nggo ngombe pitik awake lemu. Cilik. Karek sing Hehehe, iya apa? iki atine cilik. Atine cilik wong yo awakmu ke aku pas karo ning ndek kita berdua ke. Iya. Tak goleki ra temu-temu lho. Malah dicekakno. Ya tunggale. Ora Mas Dodok lak panjenengan lak yo ngasto guru to. Guru. Sibuk. Aku ora ketemu tak goleki ora temu-temu. Oh, tak kira goleki apa no. Yo cilik ku mau lho Mas. Lah iya. Iki yo gur gaweng ngono tok kok. Wong iki didelok kok iringan umpama plong wis blas rene apa-apa. Bayangno lah Ora apa-apa ngece aku ora masalah. Sementing bojoku ayu. Bojoku ayu. Bojone ayu. Ayu akhirnya WA aku bolak-balik ra tak langgati. WA piye? Ya karo kowe iki intine ra puas ngarepe. Aja bong-bong. Ora pas piye to critane. Aku ape ngomong asu ora wektu aku. Aja kene cek kire kae ya. Mas Dodok bojone ayu. Ayu Aku ta? ndek ngisowan rono to. Lho iya ta? Iya, bojone gedhe, dhuwur, putih, lemu, kimplah-kimplah, sikile papat. Apa? Kae sapae? Sapae. Ning ngarep omah kae ta. Iya. Iki kete wong wis ora salah ngene. Ora. Ora wis. Lah situ disiapno apa ora? Arep siapke apa ora? Aku kan kene kaya ketok serasi, jaremu. Ya. Siapke apa ora? Nyapa kok ngendo bojoku sapi bareng. Ora, lha kayak sikil papat kayak lungguh kursi. Ya. Lungguh cingklek. Siap, Bruk. Kepada Bapak Sutomo. Bruk. Bruk. Hormat. Sing digawe. Hormat. Kae sing kono kupinge budhek to piye to kuwi? Hormat. Hormat ki ngene. Lah, tegak, gerak. Tegak, medun. Iya. Eka uket-uket. Ya, khusus Eka. Kok ndut. Kau uket-uket cangkeme. Iki omong kegeden pipi. Eka uket-uket. Maju satu langkah. Jalan. Mundur satu langkah. Jalan. Nama siapa? Saya Eka Uget-Uget. Rumahnya mana? Siap, Sragen. Sragen. Usia berapa? 27 tahun. Siap. Yang berikutnya? Sragen. Urung. Kok sa Sragen pertanyaanku rakui. Nama siapa? Komet, Pak. Rumah mana? Bojonegoro. Istri berapa? Satu no. Anak berapa? 2, Pak. Mas berapa? Apa Nama nih? istri berapa? Betul tadi. Betul. Ngomong apa deh? Kayak aku lo cerdas ngene ndang Kamu cepet. murid yang tidak punya IQ kamu ya. Budek kamu termasuk. Contoh ini anak pinter, cerdas, kupingnya juga jernih. Baleni Mas. Nama siapa? Saya Eka Prihatini sih. Rumahnya mana? Sragen. Usia berapa? 27 tahun. Luar biasa, cakep. Komet. Komet, Pak. Nama? Komet no. Rumahnya mana? Bojonegoro. Rumah anak istrinya berapa? 1, Anaknya berapa? 2. Istrinya siapa? Hah? Oh, kupingnya kebuntan, kupingnya. Lah kok lah ngono tok. Loh, nek wong sehat jasmani rohani, apapun pendengarannya harus jelas. Lah kowe jajal. Siapa? Siap, Bra? Nama istrimu siapa? Istri saya, Siti. Rumahnya mana? Betul ada Pak. Anak berapa? Anak dua Pak. Yang satu masih SMP, yang satu masih SD. Anak saya suka tamasya Pak. Biasa tamasya kemana-mana suka. Makanya suka udang Pak. Udang laut yang ada itu enak sekali Pak. Kepiting juga suka Pak. Wong kene ra cetha kok kono Lah yo jelas. cerdas. Jenenge kuping usul. Kuping usul dene. Ayo nembang wong loro. Moh, Kowe gandrung-gandrungan karo wong loro. Mosok karo kene. Ora apa-apa. kono ape atur tembang dhewe sik kok. Ayo nembang dhewe sik. Pak Topo nak urung krungu iki bawa. Ya. Ora iso turu. Yo kancanono. Ya, Kayak dhewe dening streamingan ngono lho. oke. Kowe kaya lungguh ning kursi modele kok. Yo nek pamane karo wedok iki digandeng di ngrum-ngrum apa di digandeng. tangane sing apik ngono. Tangan ngendi tangan? Iki lho tangan mau kira tremos.
Kaya sekelan singkir. Wong kowe iki yo jaraki Mbak Eka terus to, Met. Aku seneng kok dhek nak nesu. Ayo mlaku jajal mlaku. Alah, aku mungkin. Laku. Heh? Aku betul tak takoki. Ora. Action tebundi ngono. Ora. Gak. Jajal awake dhewe nek mlaku wong-wong piye nek nyawang awake dhewe ngono. Ben awake dhewe Mbak bisa Eka. dalem. Badhe teng pundi? Mbak Bakang. Ya ta. Aku nek takoki ngono. Tahun delok ning YouTube kok ya. Aku tak ndelok YouTube. Mas. Mesti nek gak batang ngono mbak kulkas. Ya wis aku jajal nanti Condro piye takoki. Mbak Eka badhe teng pundi? Ayo. Mbak Eka badhe nyuntine mbae. Mbak Eka loro. Aku ya lara. Gendeng. Yendang, Tembang untuk Pak Sutomo apa Kak? Maksud apa? Wonten pamulutan saking Pak Topo. Ah. Bu Suminten tepatipun nyuwun gubuk asmara. Lajeng Podang kuning. podang kuning. Dang kuning. Setunggal melih napa? Gerejakan. Mboten. Ah ngono kok nganggo anu lah YouTube akeh lho. Ya ora iki khusus live. Oh, Saking gubuk asmara podang kuning sesideman. Oh iya. Oh, Menika, sesedeman. Nggih, nggih, cocok. nggih. Bicara Gubuk asmara sik. Nggih. Bareng no. Ora secara spontanitas kowe sinden akademis. Ya, ta? Kagem sinten? Ya kagem temanten napa kagem Pak Sutomo napa kagem Bu Suminten. Nggih. Spontanitas. Ayo. Sinten niku Iya. ngagem tasma katon lugu. Pak Topo Asmanyo. Topo asmanya, heeh. Yen mesem tanjuarei. Mugi-mugi tansah manggih bagya mulya. Sampeyan kok iso Mbak Eka iki? Tanpa maca lho iki. Nggo anu Nggo Buminten. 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 Heeh. Sinten niku? Pinten kok? Bu Suminten. Sinten niku? Buminten. Piyaine lenggah pundi lan? Anu pun Pun anu nggih mlebet. mlebet. Sampun mlebet katon ayu. Lebu kok ketok ayu ya. Lah mau kan petuk ning jaba wisan. Lebu bareng iso tuh. Golek pangan Met. Iya. Mlebu kan ya saka njaba terus menjero to. Nggih wong ayu. Katon lebu, katon ayu. Ngono ya. Mlebu metu. Lah bar mlebu ku nek metune. Oh iya. Kan Buminten asmanyo. Dasar luku tur ya cantik. Ya, Ibu minten dasar sugih tur ya lomo. pas kula sukane pas. Ini jenis sinden akademisi Akademisi luar biasa. gawe secara spontanitas. Didedoske nggih, Pak. Ayang-ayang nggih. isek. Ije ya. Kagem sinten melih? Kanggo manten no. Manten. Manten iki penting. Intine bengi iki manten. Mesti sinten iku neh. Iya iya to. Kan cakepane kuwi kok. Oh iya. Cakapane kuwi. Mugi hayu Beda neh. Mbak Mas manten manggih hayu. Mbak Lela Mas Iwan dadya jodoh kang sejati. Amin. Mugi-mugi tansah manggih jaya mulya. Pas. Ayo ganti komen saiki gawe tembang ini iki spontanitas. Ayo. Kagem sapa? Apa para tamu Pak Lurah nama kagem sinten? Ya sinten-sinten kena. Para tamu. Heeh, para tamu ganti. Para tamu. Para Bayi Bu Warai. Kowe iki gamelan diajari. Para tamu. saya Mas. Wah, apik suarane. Nyuarani maratuane minggat kok. Apik iki. Nggo pinarak kang sekeca. Tiba U. Larek kedua iki. Sekeca lho. Kula
Pinter. Aku dhewe gumun. Apik. Apik lho kuwi. Mugia kathah rezeki. Apik. Ya Ben. Kowe kok nesunan nyapa to? Iki tegese gemes ngono lho, Mas. Ora sak kakek ngomong wayahmu. Ayo ditembake mawon nggih, Mbak. Lah, sekeri dhewe urung. Sekeri dhewe. Sekeri urung. Nano. Nano. Nano iya. Oh. Iki mari disetrum kene lho. Dadi Iki dituntun kok angel men to. Mugia sedaya bahagia mulya. Bebas. Apik. Apik lho kok ya iso pas. Lah gudel ya wis. Tembake Pak. Gudeg. Tembake Pak. Gudeg. Ayo nembang Mbak. Kembang wis usum. Pun dintosi kalih sedaya ingkang kawuh. Ayo nembang. Lah kowe mbok cara apa ngono isih Seto engko tak golek-golek guru. sampai nanti. Wis ta nek ngono ae. Tangkune guri lho. Olah catatan apa? Utang tok adek. Ayo Mbak, nembang. Dalu menika ugi insyaallah dipun rampung Mbak Lurah Teguhan. Oh nggih. Mbak Lurah Teguhan nggih. nggih matur nuwun Mbak Lurah. Nggih, Pak Supriyono Lurah Teguhan ingkang kala wingi nggih. Tindak wonten ing gubuk kula insyaallah nimbali kula kanthi kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Wayangan Sing apa, tanggal 21 Agustus. Oh, Wonten daleme Mbah Lurah. Mbak Lurah. Nggih, Mbah Nggih, Lurah bintang tamu. Teguhan. Mboten, Oh, mboten. ra nganggo bintang tamu. Klasik kok Udan menawa. terus iki. Kowe tok dongamu elek. Ora ndongakno aku amun. Lho ngono. Ayo. Kalsanipun wayangan nyel. Ya, nggih. Jane pemarep bayar bintang tamu iki kuat ning Wah, rasane kuat wayangan. nggih. Ah, iya. Pancen keremenan tiyang menika benten-benten. Benten-benten. Enten sing pengin klasikan, enten bintang tamune. Heeh. Ning tanggal pinten lan iki? Tanggal 21 Agustus. Terus iki. Kagak udan nek. Kok bodonge terus awakmu ndengi pas rawuh kae ya Mas. Kudune nek bintang tamune ya. Iya, no. Pas awakmu rawuh kae ya nyatane ya. Ah, yo kae yo nomen kok kae. Kae malah telu dina muput. bedane. Kaya pokoke nganggo bintang tamu jane umpama orane ya rugi. Lho, Sing sing rugi rugi sapa? sapa? Awake dhewe lho. Ora Ya padha tanggapan. ae kok. Monggo Mbak Eka. Nggih. Ya digarap bantut ya. Digarap gecul sik ngolek dangdute jaipo. Oke. Buka celuk nduk, Kak. Nggih. Esuk. Gubuk asmara. Oh, gebok asmara ya. Yen li. Ya, ayo. Yen liwat takuke. Yo.
sampun lenggah wonten ngajeng. Enjih menika piyayine Bu Suminten. Wilujeng dalu Bu Suminten. Bu Suminten. Wes, aku kudu gawe. Angger wis temu dalane kok terus kowe iki kok iso. Ben lali kene lho. Baik nggih. Dalam gitu diteruske. Cadetan sajroning Pokoknya sing diaturke lelagone pamundhut saka Pak Bu Minten Pak Topo. Nggih. Ana podang kuning, ana sesideman. Mau gubuk asal lak. Nggih. Ampun. Dibantu kali Sinden Dujo Laras Indonesia. Oke, Pak, tambahin iki. Heeh, Mbak Retno Jongpe karo Mayang Anjarsari. Ayo. Ayo. Ayo yang. Nah, iki. Tenang mawon Mbak Eka. Pripun? Infone saking Pak Sutopo. Nggih. Niki limbukan diperpanjang Dugi. mangke ngantos dugi sak jegleke listrik. Lho kok iso. Nek dereng jeglek dereng rampung niki limbukane. Lah engko terus wayangan. Mulane yo pelan-pelan golek sing lakone engko terus piye? lakone Pelan-pelan. gendang. Wow. Cak Komet. Dalam Kuwi sindenku sing paling manja ya kuwi sing mau cekel kuwi. niki Sing paling imut-imut nggih, Pak. Paling imut-imut karo amit-amit. Amit-amit. serati maju kene. Ya kene. Para pamirsa kersanipun ngertos sedaya niki le. Kaya ngono lho, mau karo aku saiki karo kae. Beda. Beda. Kuwi lho jenenge wong lanang bulus Nah ya. ngono jenenge bulus kuwi ora setia. Bulus rawa. Bulus. Iya kok ya anu selamat. Kamu enggak punya bojo sendiri. Aku karo sapa? Anu wis tonggo tak Anu, Mayang karo Pak Tahan bae kan. Orangnya tak nang tengah ya. Ane tengah. Ngono. Oh loro kanggo komet kabeh, Pak. Mak yo. Iya. Ora apa-apa. Oh alah ya wis ben. Awake dhewe siji kanggo selawase. Selawase. Oleh siji sak klep. Sak klep Pingko anak-anak. manggep apa sak Saya klep. klep kompo. Lah aku tak rada ogol ya ra. Selamat malam sayang. Selamat malam ayang. Oh, lolo bocah kaya. Anu pun malam napa dereng? Belum. Belum kok tak bilang nggih. Bilang, tapi dari Oh kok kene. Oh, lolo mesrane. Oh, aku ngerti bojone ora bangsane menungso, bangsane manuk dadi loloh nggo. Iya kuwi jenenge Mesra. Ayang kamu Iya, kok iya, gak saya. diculang. Kamu juga belum makan. Belum. Nanti tak bilang ya. Iya. Lewat. Ayang aku pengen makan. Makan nanti kita keluar. Ora enak ya ini bakul kroto. Ora enak. ya anggap bojoku manuk kok iso. Dasare kletikane kuwi. Ora Bojoku gede dhuwur ngene mampu memberikan aku jajan. Yo ayang ya. Gede dhuwur mbok kowe rabi gapura. Lu malah gede dhuwur nah. Dek Eka. Iya sayang. Enggak usah didengerin apa kata tetangga. Terus gimana? Kamu pengen makan apa sayang? Aku pengen makan itu dong, yang di kota itu spaghetti. Spaghetti. Iya dong. Oh yang di kota itu. Kurasa nganggo tai itu. Aku ngomong kaya kowe lho.
Yang di kota itu. Kota titik itu. Oh, makanya Mau ngomongnya ra nganggo titik kok. Sayang kamu jangan keliru. Iya. Nanti dicoto sama begitu gosong itu. begitu Sayang. Enggak, aku itu pengen spaghetti. Kita kan jalan-jalan nanti. Iya Nanti kan? kamu tak belikan motor ya. Iya. Motor listrik. Loh, komentar master listrik yang terbaru ya. Iya dong. Apa yang gue nyetrum? Nyetrum tangganya itu kan. Iya. Lo kan bojomu rusi lo kan bojo iya, loro. kamu- Terus kowe nek ngalami piye bojo loro? Eh? Nek ngalami piye? Itu jadwal toh. Dijatah piye? Kene Senin Selasa Rabu. Nah, terus? Kene Kamis Jumat Sabtu. Lah minggu nih. Minggu ya prai. Itu loh yang kok bojonya dua, Iya. taruh tengah digading, kayak orang stroke ya. Itu enggak stroke lagi sayang. Apa? Itu orang lumpuh. Lah iya. Alah padunya kamu kemiren. Padunya. Bosok kok padunya. Ya Sayang, jangan. kamu tahu nggak? Iya. Kemarin tuh telinga aku sakit. Sakit. Iya. Budek kuwi. Enggak. Tuh. Menang. Kuping lo. Kamu sudah Ternyata setelah aku periksakan ke dokter, kenapa? ternyata sudah seminggu aku nggak mendengar kabarmu. Lah. Sayang, Sayang, Iya, iya. aku kemarin juga mataku sakit. Oh, PC gimana waktu Sing lanang kocok. Ora sing lanang kocok iki. enggak mesra, enggak Jangan mesra. mesra. Enggak, Kayak agak buruk apa? gitu. Gue kira mesra, kamu diam aja. Kamu diem. Pakai kaki. Kenapa? Ya, Ada bojo kok tembok yo. Matanya kenapa? Sakit, tak periksakan juga. Ternyata aku udah sebulan nggak melihat kamu. Sebulan Ya enggak, kok iso? sebulan enggak melihat bojone digondol lesing ngono Mas. Sayang, Sayang, kamu apanya yang sakit sayang? Aku yang sakit ini. Apa? Ini loh. Mana? Ini loh yang di sini. Ini Masa toh. kamu enggak lihat? Anyang-anyangan. Tapok iki. Ki lho ben ngomong dhewe kok anyang-anyangan iki. Kuwi terusnya piye Aku aku ya, sakit Pak? sakit perut ayangku. Terus kamu periksakan. Iya. Ternyata kenapa Sudah sayang? ada benih cinta di hatiku dan kamu. So sweet sangareo. Sarange yo. Ya. Tak kira sakit perut ki murus. Perkara Urung roh kowe iki lho. habis. Kamu Enggak bisa, cinta kita sudah tertanam. Sayang, kamu Iya, tahu enggak? Tahu. Urung. Enggak. Enggak. Lha ki duka nek tau kabeh. Apa sih kamu? Wong pacarku apa? Gimana aku lo tahu? Piye? Aku enggak masalah punya pasangan kecil. Terus Nanti saya sambung sampai bongkotan ya. masamu pacarmu bongkotan pring kok disambung. Kamu tahu enggak sayang? Iya, apa Kenapa sayang? air sama minyak itu enggak bisa bersatu? Yo ra iso to. Ra iso ta. Goblok apa Wae yo ra iso, goblok Ngono kok dadak teko. Minyak. Apa meneh wis Apa iso? bakal galak. Iso yo ra mungkin iso ngono kuwi. Tukang tebas gabah meneng sik gino to. Oke, gabah nesu lho. Suami kita Bar bekecot gabah. Terus suwe kurang-kurang. Sayang, kamu nggak usah marah. Walaupun kamu seperti jimbong. Jimbong itu. ada Seperti hatimu. jumbleng ora. Ya gimana nemennya ki jumbleng ki. Kuwi nggon pengakirane. Sayang, Iya sayang. kamu itu saya ibaratkan sebagai bintang Iya, yang ada di langit. sebab Aku sebagai bulan, Iya. kita akan bersatu selama-lamanya. amin Kita lihat sayang. ke bawah, Iya. lihat rosokan itu, Mm-mm, kita bleki dari atas. gitu. Penyet teh. Janji tresno jroning ati. Lho kaya ngene iki lho. Lintang-lintang kang dadi saksi. Kaya ngene. Ati kandang asmara. Gusti kula paringa usada. enak banget sayang. Enak banget aku puas banget sayang. Aku puas. Kalau jam segini itu musik disco enak. Enak banget. Oh, alah yang Disco piye? Rembulan Ayo joget. wayah wengi. Nambahi nasib ati iki. Aduh, diskonya enak banget ini. ayang, ayo kita tilik tonggo kita. Sepertinya
wong budaya, wong seni, Budaya. musike kayak ngono jogete semangat. Aku ya bisa ngurep. Siapa yang tahu, siapa yang mau. Terus sing Meh mati. Sing lanang kaya blender meneng. Sing ngerti. Ra mudeng. Ora ora budaya ora iso ngene-ngene. Wong ayu Oh iki lagu nganggo lagu Jawa. tresna Isone ming kuwi Nganggo soalnya. sono apa ki? Isomu meng wong ayu terus ganti lagu. kan ra wedi karo aku. Ya ora apa duwe bojo iki Satrio Pinilih. Bojo kaya stemper kok mbok pamerno nduk. Tempel. Lanjutkan sayang, lagumu suaramu bagus, wong ayu terus gimana? Wong ayu. Lalu kancane udah lali lagu musik kuwi ya. Wong ngapalno. Lagu. Wah, kere. Kamu tak kei lagu sing modern malah lagu kuwi. Ngopo awak dhewe pian kepatho. Oh, kalah beton. Nang Loro tok kire ati iki sing dirembuk. Suara kamu bagus sayang. Kabeh Enak. kuwi Enak banget ya sayang. Radio Republik Solo. Enak banget sayang. Cari wong tuamu Icik wetone ora katon. Pangku sayang. Iya iya. Gato asale saka telo. Apa iki? Mata ngantuk iku tambane apa? Ya salam. Nek bojo loro Piye, Mas? penak awake. Ya penak kok, Mas. Asing kene awan dek, Banjur aku? asing kene bengi. Sayang, Iya sayang. adek sik sayang. Kenapa? Cengkul-kul ninu. Asam urate kumat. Jaluk panggung ngono kuwi ya, Mbak. Ayo. Nek pancene wong lanang sembodo, bojone ya kudune dipangku. Lah nek aku kan penak cekel-cek diputer. Iya. Terus dipangku Pangku ter. set. Loro piye polamu? Dah. Loro piye? Kamu jangan nyepelein suami aku dong. Apa iso? Lihat dulu, slebel. Iki bakul apa to iki? Kilo dulur. Piye nek mangku? Apa iso? Kok sikile ndek kok iki? Enak ta lho. Enak ta. Komet dino ki awake apik. Kenapa? Apa? Apane sing ngadeg? Kowe ngadeg kok. Ngadeg apa? Sing ngadeg apa? Ora aku mau ngangkon ngadeg apa? Loro. Papa, seandainya malam-malam Ya. aku pengen dok asin tapi nggak ada yang jualan gimana, Papa? Tak kaweno dhewe. Iso kowe gawe ndok asin. Papa, itu loh makan dok. Aku juga pengen mie dong. Halah kuwi ndok ora duwe. Duwe ya, andenge otak. Duwe rajek. Paling sak padha pilus. Piro? Malah nemen pilus barang sak padha pilus. Ya carane dikompresor. Tenang sayang, nanti setiap pagi Iya. akan aku treatment kamu. Carane piye? Akan aku kom dengan lengok lentik sayang. Halah, ora asin yo kileng-kileng adek. Kok lengok Tenang lentek. sayang. Ayo nembang sayang. Yo, Ya. Di tengah. ya. Sesi deman ya. Sesi deman pamundutan saking Buminten. Buminten. Engko dipinangkani Wis tangane rasa gandengan Ora wis. iso lho tresno Sabaya Pati lho. Tresno sejati kok yo. Sing wedo yo ngetek ae kuwi kok sok. Bojomu kok gak iso ngene iki to, Bes? Aku bojomu ki lho. Gak iso, gak cakup tanganku. Jajal dijajal sik, kok jajal dhisik. Oh, alah. Tekan ora. Lah yo gur teko jentikan tok. Mola ijolno wae bojomu. Ijolno wae. Saduen ae. Lah yo. Gundungno wae wi. Kang bojomu koyo combe suwe-suwe Kang. Ora apa-apa pancene yo wong kowe geger tok kok. Geger tok piye kene yo anak awake. Ngawur bojoku lho. Saling mencintai. Kowe kok gak ndek guru to? Aku ngarep kerangan disajar. Mesra. Enggak sayang. Nek aku ra duwe gulu nek kowe sikilmu kecendekan. Ditunggu pegatannya ya. Terus lihatlah suamiku gulunya panjang sekali seperti
Glip. Ini baru gulu. Delok Oke. gulune panjang Urung bojone. gulu sing liya. Sayang. Iya sih, iya. Kita hari ini pasti menang. Ini baru gulu. Ini baru gulu yang Emang iya, ada yang kan? lebih panjang lagi? Ada. Ngene. Loh, Kamu nyanyi boleh menang, apapun boleh menang. Tapi kalau satu ini, kamu tidak akan pasti menang. Apa? Saya buktikan sayang. Piye sayang? Buktikan sayang. Alah. Iki ngopo mon? Ora kuat. Ora kita mesra. Ora kaya wong arep ngeterkan apa sih aduh. Bukekno ayang. Solne. Lah. Lah. Mantep. Ya ra. Mantep. Kurang suwe jane. Bojoku gliyengan. Sayang, Dalam rupamu kok kaya kremos. sama kamu. Aku ya pangka kuat wong kono sak kresek kok. Ya kowe. Ya. Tadi jawab piye? Kamu berani, kamu bisa kamu. Jenenge wong tresno ki ora kurang cara. Piye? Mbak Yu, Heeh. Piye? Iso yen kowe nglakoni ora kaya aku kuat, mau. Mas. Iso Yen kowe nglakoni. ora kuat. Kowe Iya. kuat ora? Ah, loro yo ora kuat. Yo santai. Santai. Santai piye to? Wah, sing wedok Nek mereka- masalah gendong iki aja, gak usah gendong-gendongan ora. Aja guyon kaya ngene. rasakno kowe. Yes. Bojo loro yo ngono kuwi Yes. rasakno kowe. Sesuk nganggo apa ki? Tresno. Lah nyapa? Blengse iki. Lah krasamu piye? Rokok. Sing kono gak apa-apa, sing iki lho. Sing iki piye? Itu tuh. Bayu ngene iki piye? Ayang-ayang. Kaya kowe ora sopan ya. Lah ndok kasenmu aman po. Aman. Iki nek gak tak kenal suwi soal reaksi. Kaya aku loh yang ora tahu kaya ngono. Lah ngopo? Ya ora duwe bojoku ya. Wis ora nyampe apa-apa. Lah iya. Ki bojo tapi sengkuni. Maksudnya apa? Ayo, ora duwe. pinangkani sengkuni. Di kaya ngono ku. Apa? Sesedeman. Ya. Sesideman. Ayo. Prostasno sesideman. Ya. Luweh becik panenono timbang Dangdut, Bro.
Kantur kantos tunggal pamundhutipun Bu Minten. Bu Minten. Nggih menika podang kuning ya Kak ya? Nggih. Podang kuning ya. Tasik anu pamrutane kirang podang kuning mawon nggih. Heeh. Nggih saking Bu Minten nggih. Sing ana nembang anu Wiwi ya Wiwi Irnawati. Ya. Butuhe karo Mbak Tita mau wis sing urung Bu Wiwi Irnawati. Men dikancani ani sisan. Si Umi Habibah, mergo biyen sempat mencuat jenenge lewat podang kuning. Oh, ngono. Ya. Iki lagi anu Mas komen karo Mas Dodo. Pripun Pak? Umi iki lagi sibuk dengan KKN mula sing arang-arang tanggapan. Nggih. Oh. Disibukkan dengan kuliahe. Kedap melih skripsi beres wis lulus Ya, masuk lulus. rapi. Awakmu kok roh rutene to? Rute. Rute iki kaya map rute kok iso. Selamat malam. Kuwi maneh ning sirahku kok kira mik apa piye? Modele kok cedak kaya mic ngono Iki lho. katen bat. Sing Mbak Umi sing niki Kula. tasik KKN. Nggih, Tepundi? Pak. Ten Jemawa Boyolali. Boyolali. Ngerti Mas awakmu? Boyolali apal kula. Sebelah pundi Boyolali? Wis to aja diomong-omongke engko dereki sombong ya ra. Ya, Boyolali nggih. Boyolali. Sekolah sing dhuwur aja mikir apa-apa dhisik, sing penting karir. Oh, ngoten. Heeh. Nggih. Ngono aja kaya Mbak Eki. Lah piye to? Iki biyen lagi iso nembang bawa siji wae gegarane wong angkat rapi mbek anak loro. Akhire suarane kaya ngono. Ora diopeni. Iya ta? Suaramu diopeni sing apik. Lah iki tak openane. Kemeruh kemisit. Ngopeni rondo kowe men. Lah piye to, Pak? Awake dhewe kudu perhatian karo rondo sapa sing golekno, ya ta? Lah iya ngono Mas ya. Mm-mm. Tenan. Hah? Tenan. Sik to. Ditantang awake. Masalahnya pegawai negeri. Anu gara-gara sering tanggapan karo Pak Kangko, kula dipindah sakniki, Pak. Pimpinan ini. Mboten teng Dinas Pendidikan. Nah, terus Dinas Peternakan kula sakniki. Bagian penyuluh, Pak. Penyuluh kalih niku meneliti Penelitian apa, Met? telek. Dadi piye amri telek iki dadi pupuk supaya Berarti cepat. kumpulanmu karo Redong. Aku lagi ngerti loh. Mas Kornet iki bae nganu. Kornet Kornet, untu. kornet. Oh, spaghetti. PNS. Iki angkatan, Mbak. Oh, angkatan. Nggih, naungane teng pendidikan. Oh, PNS ya Mas ya. Oh. Penitipan sepeda apa? Sepeda ontel. Gak penak ta iki kok. Ora PNS pegawai negeri. Lah, Iki Mbak Wiwi, iki Dik Umi. ya wis ngerti kok ya. Monggo ngatur. ya digarap Rongki Rama ya Cak Komen. Nggih. Sepisan dangdut ingkang angka kali digarap Samboyo. Samboyo. Nah, Oh, iki. Dik Umi Yo. Samboyo ten. Sinden lek tesik lugu ngeten iki lho, Pak. Domongi kok. Wis rapatek polah menang wae ngono. Ah, iya. Mulane ngene iki ya diajari to, Met, dicedhaki piye. Apa enek bedane to Mas? Nyapa? Nek lugu karo ora iki apa ketok disawang. Ketok to lho, kok sampean wis ra lugu menang. Lah aku piye ngopo? tek lugune karek buyar kabeh lek sampean Lah iki. cara dipasang di apa sawang kuwi piye? Sawangno wong wedok sing wis kendel sampean. Mm-mm. Maksudnya jangkae ombo, lah niki jangkae cek cedhek-cedhek ya. Apik nggo bojo. Ya apik to, nggo daringan apik. Cirine piye? Ya primpen wonge meneng insyaallah kuwi diparingi pira wae disimpen ditabung. Tanggaku kan menenge bisu. Diomongi kok angel men. Ayo, diaturke podang kuning. Ayo, coba. Kaya apa? Diaturke. Yuk, monggo Mas Guru. Gugu siap-siap. Yuk. Mas Tarno, Tania
Jaya yang ada di Jakarta. Udang kuningmu mas, celorot. Sampai jumpa di Jakarta tanggal 8 Agustus. Or yo.
Matur suwun Cak Komet Cak Dodo Mbak Eka. Nggih. Sambung gara-gara mangke lek guyon nek gojek. Siap. Ono ya ya. Ya. Bacutke